Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi meneh. Jadi ceritanya aku mancing karo adikku lanang. Blin. Oi, Nah, dari aku eh, ngaveri lagu ae kayak saiki ceritanya leren. Sudah sik wis tek regate mancing, edisi mancing. Madran ning loro omah. Indang-indang jebule madre ya rada akeh. Wis sik tak siap-siap mancing dhisik. Nah, oke. Wis tak siap-siap ke. Yuk kerming iki tegek iki malesan ngono wae. Senar karo iki umpane. Cacing. Yuk kerming ketinggo aderane wis cocok lah. Apa pin oleh, Prin? Oleh. Sik. Mancing sik weh. Bismillah. Duh. Yuk kerming iki tangane. Lak-lakan rodok sore kok ngene iki aja rodok angel. Oleh berapa Prin? Ya siji. Wah. ganti. Panggone rodok angel cah. Wah, piye Prin? Patre okan yang ora gelem mangan. Iwak sepat, iwak kotes no. Oke. Ya kok ngene iki cah. Kahanan-kahanane. Kali ini iki ya germeng kali cilik ngene iki ling loro omah. Kahananku kuwi adikku lanang. Nek kon mancing seneng banget kuwi kae. Ora oleh. Wih, wae do molah. Kerdul-kerdul ngono kuwi kok banyune iki wis. Ning iwake ngono kuwi ning koyo embuh. Oleh. Ya germeng nggo hiburan ngono kae. Hiburan. Poso-poso kan ya. Poso ora ta, Blin? Kosa, Poso ora? Poso ora, Mas? kosa. Poso. Oh. Nah, aku jenenge Jeplin iki Rizky jenenge kayak dikarapi Jeplin. Kirama jenenge. Anake kidul kono tangga. Kaya mbuh ya. Rong oleh-oleh cah. Udah ngono kae. Ya ming kali cilik kahanane kok ngene iwak ira gelem mangan. Sopo kae? Jane cah nek eneng ngono nganggo laron apa sulung ngono ya akeh banget. Kowe nek mancing wader nganggo apa, Prin? Nganggo cacing Cacing. karo klik. Klik. Ya yo nek bocah-bocah cah cilik-cilik nan kok nek mancing ya kudu nganggo klik kuwi panganan 500-an kae cah. Saiki ya mbuh. Ora gawe temen. Piye?
Nah, iki cacing iki. Bocah-bocah kudu nyenengke bocah. Ngono. Iya. Ra gondol-gondol. Ki, lah jebule oke sepate pecah. Jebule. Sik kok sik. Arek iso lupin Apane? cacing. Ya wis. Lah cacingku entek cah. Ya digondol ngopo mau? Ya kosek. Kene njaluk cacing aku. Sampai ku tak dikek kene. Pasangi cacing nih cah. Lah nek ora dipasangi yo ming pangan. Wit. Ora apa-apa sik. Ki Duh, Lupin ada. lho. Iki pancinge wae le lembut lah nek ngenengi lah ora. Nek mancing karo bocah ki yo kudu ning pengawasane sithik nek ora diawasi ya. Saora-orane nyoblos ngono ora kekur. Sik tak uncal neneh cah. Niki rada ning wae. Mana? Weh. Wah, oleh adikku lanang masuk. Masuk. Ki, wadran. Wadran iki kepiye, Prin? Modern. Wader. Wis dicopot. Wah, jan. Pinter kowe le. Masuk. Weh, masuk oleh. Kayak dilebokke wadahe. Wes. Tonjo tenan kayak dilebokke mah. Adran ngene iki. Aku malah kalah iki karo adikku cah. Kepiye rasane pintarikane, Prin? Yo. Ada apa titik? Rada apa cidik? Waduh. Nek gede lho, gede lho. Heeh. Wo kan yang Pancingan kotes. Pancingan pan. Iya, mbok cacing. Sakmu lupin. Sopo iki sing WA ya, Cah? Apa cak? Japin kok akeh. Sing WA. Wah, aduh. Endi ning ndi kotese? Hilang. Nek ning nggonanku jenenge kotes. Nek nang ngene wong liya-liya biasane yo iwak gabus kuwi, Cah. Gue, apa bocah? Wah, aku malah kalah karo adikku. Masuk. Pinter kowe. Ki, lha kok cacinge entek meneh iki. Waduh. Sithik ra apa-apa. Cacingan entek lupin. Isih kuwi ning wadan isih kuwi. Oke. Kayak gondol neh, Cah. Apa? Wow. Malah ora oleh iki, Prin. Siapa sih olah? Sik mau kaya apik nih. Gede, rodokan. Padahal kambangan iki yo mung cerak lho, Cah. Kayak iki kambanganku iki, kayak kambangane adikku ning kono kae. Oh, mancing ki ajarane kok mancing ajaran po mancing ki ajar sabar. Kok mancing ajar poso mancing ki belajar kesabaran kae sing molah meneh ke. Wah, jebul oke kok Cah. Iwakku Cah. Waduh, kae meneh Cah. Wah. Oke tenan. Entek. Kalau ketok ceklike. Kepiye, Blin? Umpan kok ketok ceklike.
Ya aku enak ngundang ya Jeplin ngono kuwi kunan. Ayo mbok dek kepeken aku kayak cantel engko. Untuk dua, empat. Piye iki? Ale. Ada kotoran aja. Wo, lah jebul entek kok ya, Cah. Ki entek cacinge ya, Cah. Tak pasangane sik, pasangane cacing. Dicepake cacinge. Jaluk aku. Eh, Lho, nek ning kene iki modele cacinge mung dibungkusan kok ngene iki. Kowe iki oleh meneh, Plin. Wah lho, ki oleh meneh adikku. Wah, waderan iki. ono lele. Ganti lelene. Ning Weh. Wo, lah aku digondol, Cah. Gondol, Cah. Wes, oleh, Cah. Wah, aku oleh wader, Lek. Wis, lho, ki wader. ono. Wah, masuk. Oleh aku. Oleh aku. Oleh wader, Cah. Waduh, satu Wah, hilang. strek. Wis, wader. Kawan. Wah, ya lowong iki. Lowong kuwi wader. Wis. Wih. Ngomong ya, saya tak cepote. Lho iki kecantel pancing lambene iki. Kuwi Cah. Waduh. Wader. Wow. Iki kok ora gelem fokus iki. Cah. Wader. Tidak kayak belum. Waderan yo. Lubak ember. Lubak ember. Iya embere Cah. Kok sik iki tak ndek pancing sik. Mandang lele dong. Jegur. Wah, cocok iki. Wader oleh piro ki, Mas? Ji loro telu. Wah, lah gelem papat lah. Oke Cah, tekan semene dhisik videoku mancing. Ning tak nggo ngisi-ngisi YouTube-ku ben ora kosong. Oke, matur nuwun. Seneng videone aja lali subscribe, like, karo share. Kabeh gratis. Nggo nyemangati aku dhisik. Nyemangati aku sithik lho. Oke sip. Matur nuwun. Salam mancing. Ayo Mah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.